Jumeneng gawe wis. Gelem mboten? Gelem wis. Anane kuwi yo. Nek ra gelem aku gak ngadeg. Ya ngadeg kok. Ya. Sinden galake ra umum iki. Nah. Ya. Wis ora usah bahas. Napa? Ora usah bahas golek kubis. Ya. Terus bahas apa? Wis ora usah dibahas liya-liyane aku ora seneng. Bahas Lemeteng Oriza? Ngopo bahas Lemeteng Oriza ngopo? Mboten nek kula ora ditekoni wayahe apa ngono. Awang kowe ora ngopo-ngopo kok kowe ora meteng kok kon nekoni. Ya nek pengen meteng kaya Riza ngono. Maksude kowe pengen meteng kaya Risa. Nggih. Ayo omong bojomu kok omong aku. Maksudnya carane tipsnya itu lho. Oh nek anu metu wedok. Nggih. Miring iwa. Miring iwa? Heeh. Terus nek miring nengen? Miring nengen metu lanang. Nek mangkurep? Nek mangkurep ya paling banci metune. Lah piye? Ayo kowe wong kowe iki dadi anu kok pertanda. Wong mancing kae wewe nek mangkat kudune ndelokke sik wedok kok, Dit. Lah kok saged? Wong arep mancing kan nek mangkat ndelokke sing wedok. Nek sing wedok turune miring nengen, ling nguncalke pancing saka tengen. Oh, nek wedok turune ngiwa, ling nguncalke pancing saka kiwa. Oh, nek sing wedok turune mlumah, rasah mangkat mancing. Iya. Lah ngapa? Nang omah wae mancing sing wedok. Iya. Lah oleh apa? Embuh. Kudu iwak. Apa iwak? Ya embuh. Wah, kowe iki ngisru-ngisrui. Lah wong tekon lho. Ayo oleh ya ora ngerti kok ya. Nek tambah wae pripun? Nek tawang mau diglundungke tiba nengen lanang, tiba ngiwa wedok. Nek diglundungke cementel? Lah to, pertanyaane aneh to kuwi. Lah ya kan glundungke iso terus glundung cementel nane wondo dadi apa ya? Metune ya bayi tuwa. Bayi sing rupane wis ting terus. Sing mayang wawawan nggih. Ora usah ngomongke bayi mesake Orisa aku ndak pikirane nglambrang. Wong ibu hamil ki aja pikirane nglambrang. Kowe malah mikirke sing ora-ora. Lah ming tekok lho. Iya. Ya tak wangsuli to tekok tak wangsuli. Nggih. Pak Wondo. Ya ki hari kedua pentas nang kene. Ten Wono Kasihan. Ya Wono Kasihan. Ya. Kene piye ibu-ibu kene mau ya iso gawe geblek. Napa nggih? Oh, aku. Kak kula mboten dine. Lah kowe le transit nang lor mulane ya ora diteri. Lho kok ora diteri anggepe apa? Iya, esuk-esuk mau ya mak iya. Gebleke napa? Rupane napa? Putih, ayo putih kaya geblek Kulon Progo. Paling ya tetep enak ngono aku. Gebleke sapa? Geblek mriki kalih ngen kula. Ya urung karuan wong nyatane mau ya dipangan wiyaga-wiyaga ya entek kok. Karep apa wiyagane? Yo seneng. Jasa tak gawe geblekku ya, Ca. Entuk apa geblekmu dirayah wiyaga semene? Loh, geblek nganu lho, telo lho. Lah iya, lah nek kowe nggo sak plastik rak mesti dirayah to. Wong anggapmu pikiranmu ki kotor ora. Geblekmu. Aku arep ngenehi Pak Wando wae kok wi. Men dimut wae. Ora ndek untu. Iya. Kowe kok sajake suwe-suwe kowe kepencut lho Den. Kok mau ya wis anu e. Wis ngapa? Terus terang nek jarine jatuh cinta ngono iki. Karo sapa? Kalih kula. Weh, la ilah. Piye ndo? Tenanan piye ndo? Neranyak kowe karo. Lah jare cintaku ngono e, mau aku ya wis cinta. Kowe karo iki apa? Niku nggih. Ayo karo iki to? Nggih. Wis rabenen tenan. Lah napa? Wah, sesuk kowe nek meteng laire wit gedang. Kok wit gedang? Ah nek wis tuwa kaya ngene iki arep ngomong. Ning iki ming tuwa ketoke fisike tuwa ning umure ora lho. Ora ya padha aku 47 iki. Kok rupane ya jan tuwa ya. Iya, ha iki nek nang mburiku kan nampani gas terus. Iya. Dadi ngrusak rai. Awan dari tengah wengi ngono ngangkat bokong ngono dus. Terus kono waduh mati aku ngene raine ting telekuk. Iya. Berarti nek arep delok wujude angin mau ya kaya kuwi ngono. Oh, kurang ajar. Nang kewe ndo. Lho Jopa Jabu ora goleki kowe wis ben. Ketake wis Jopa Jabu ket mau lirak-lirik aku terus e. Ha ya ben ya. Ora ngono kuwi nek nek mayang ya apik tenan e. Cekelane janjos. Cekelane sapa? Wanda. Wanda ki ora kok cekelane, nyekelke kowe baut kok dek iki. Iya. Nyekelke napa? Nyekelke BPKB sertifikat. Iya. Nggih niki napa pamandutane? Terserah kowe, kira ana pamundut tak dilane BA sik, Tin. Ya.
Mbok menawa ana sing mresani neng lumantar streaming akeh sing padha nyuwun. Ya ana ya Mak. Wo, wah Pak Dukuh ki ya aneh-aneh piye? Lah pripun? Request Sekar prei kanan kiri iki maksudnya lagu piye iki? Njur lunga ta piyaine? Iya. Hah? Prei kanan kiri pareng mboten nggih Pak Dalang. Ah, iringane sing mboten iso, Pak. Iya. Prei kanan kiri. Prei kanan kiri tengah mlebu ya cilaka. Ah iya ya Mak. Matur sembah nuwun. Ya. Ya. Napa? Liyane prei kanan kiri Pak Dukuh sing nyuwun prei kanan kiri iki. Ya. Ora nganggo keyboard kok. Ngaturke apa? Sakarmu. Ya. Sing gumyak napa sing? Sing gumyak mumpung isih sore. Ya. Gumyak napa nggih? Enten pamundutan Pak Bu napa? Malah hahe. Niku mboten enten to Pak ini jenengan. Piye? HP-ne. Piye? Napa? Jambu alas sapa sing duweti? Lho, kapokmu kapan wis? Jarum-jarum. Senengane jarum-jarum. Anggere seneng tawa ya ngono kuwi. Wis manut kowe wae. Ya, engko bapak-bapak ki men padha midhangetake. Ya. Riyen niku apa tau latihan napa Pak? Lingsir wengi itu kula nyobi nggih. Oh, sakaremu. Ya. Nggih, ngangge bawa mboten. Nganggo bawa.
Iya. Mong sliramu, mau wis durung ya? Empon rampung. Wah, ora krasa ya. Dalang ngrasake kan kok rasa. Ah wis ora iso dirasake. Apa iso? Ora kendo, tandangi to. Lawani aku. Iya. Ya, mangga. Umbele meler e. Oh lah. Dilap. Adem milih dhewe ra krasa e. Lah ya nek gawane kaya ngene wong aku ki nek awan paras nek bengi ngene iki mesti sentrap-sentrup kok. Mergo adem kok. Dilap nganggo tisu. Ngene iki pun nganggo tisu. Heeh, biasane nyok keraket tisune. Ayo guys diteruske ya. Napa nggih? Oh, biasane to. Niki mboten e. Ya berarti apik tisune kuwi. Aku kae sok ngono kuwi. Lho piye iki aku ngono. Jenengan cak ngelapi. Gawe sangeme ora. Pripun ta? Ora. Wong aku ora meler kok. Iya.
Kowe ora iso ngimbangi kendhange kowe. Lah aku ora iso bingung tatak-tatak ngono piye ya. Lah wong mengku wing jogetan reyok kok. Nek ra ki pripun lanjut. Tak gondang-gondang, tak blang, trang tung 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 blang. Ngono kuwi meng gerak awakmu men padha dimbangi to. Pengendange tangane nganti semplok-semplok kok. Semplok. Lah lek joget piye mantuk-mantuk tok. Mantuk-mantuk tok piye kok njur mantuk-mantuk tok ora. Yo liyane ora obah mantuk-mantuk tok. Lah pas lek ngepaske ning lho jogetan iki kula ora paham e. Asa dipaske engko pas dhewe. Dalang iki saru. Ora wae kok ya. Yo, mangga teruske. Men. Obah-obah pundake tok. Ya mesti obah mbangane ora. Kowe iki mulane tak kon olahraga men awakmu ramping. Kowe iki nek awake ramping ayu, ngandhu awake gedublah semono wis. Nek enten iki mboten ayu po? Ora. Terus? Ya dicilikke sithik lah wong lengenmu sak kempolku ngono kok. Iya. Iya, wis jan anggere muni ngantuk kae terus endi sing cangkeme merot kok. Iya. Nek dikon kleru, iya. Monggo Bu, dadi ati. Inggih Sendika. Monggo le akon dadi ati le nembang ya. Pamintaku. Iya. Ono kaya ngono kuwi. Nekat pokoke. Heeh. Ya. Besok kapan katekan? Besok kapan katekan? Lanang apa wedok anakmu sesuk sa? Dereng ngertos Pak, dereng di USG. Oh, urung didelok saka ning ngene Pak dokter kae urung. Dereng. Oh, dereng iya. ketok. Ya urung ketok nek patang sasi. Nek anggere duwe anak wedok ki nuwun sewu, anggere itu miring ngiwa mesti anake wedok. Oh iya to. Miring nengen anake lanang. Niki jenengan bedhek lanang apa wedok, Pak? Nek ndelok saka penyawangku ketoke kuwi wedok. Wedok. Wedok, soalé mbokne le nyandang ketok ayu dadine bocahe mesti wedok. Iya. Karo ning omah kowe glundungke tampah kae lho. Glundung nek tampahe tiba nengen kuwi lanang, nek tampahe tiba ngiwa kuwi wedok. Oh. Niku pun pasti. Ya mbok. Oh. Aku ya mung omong wong tua-tua kae kok. Besok kapan jejer? Jejer lan wong bagus. Umpamakna yen nah kodha tanpa prau sasatara den pepatri nyidam monggo nyidam sari
Ya mangga, sekolah langgam ku lebokke dangdut ya no. Ya, yo mangga ya. iki ya tak matke ya kurang gawean kok sa. Pripun to? Wong meteng kok ya le megal-megal mempenge ra jamak. Mboten indik-indik kok kula. Iya, engko bocah iki nang jero rak ya protes kok. Ibu ki ngapa to iki kok bawa iki? Mboten kok lambe ngeten iki. Nyanyi teng gamelan menika.
Schedule. Nggih. Sugeng dalu Mas. Nggih, sugeng dalu. Napa? Kleru Mas. Mboten napa-napa, kula niku isih 28 taun kok. 28 taun ora. Ping pinten? Mas nggih kenging, Pak nggih kenging. Okay. Sinden-sinden kula niku biasane nek teng Yojo nek ngundang pimpah. Iya. Mboten napa-napa, bebas mawon, Mbak. Iya. Badhe nyekar menapa, Mbak Wati? Wau wonten pamundutan Sriuning. Oh nggih, sip. Ah, jar slendro. Ah. Slendro menika nek keyboard kare gamelan rada beda lho ngatos-atos. Iya. Sinebut pahlawan putri. Ya. Ingkang bawa Pak Pri mawon. Dos pundi? Dos pundi, Mbak? Ingkang bawa Pak Pri. Oh, mboten. Ah, mboten napa-napa. Nggo, belajar mengke kula tuntun. Sampeyan rada lamur to? Malah nglamur-nglamur kil. Mengke kula tuntun, nggih. Kula niku nek nuntun sregep kok. Biasane kula sik nuntun lho. Napa? Nah, iki. Nah. Iya. Iya. Ora apa-apa, santai wae. Yo. Sepira to? Sinebut pahlawan putri. Mangga, alon-alon, mboten napa-napa. Sinebut pahlawan putri. Nah. Sriuning dicukur gundul. Sriuning mestika tuban. Ya. Monggo lajengaken. Lho. Lah kok malah akon dalang ini pripun? Kula tak langgame mawon. Napa? Kula langgame mawon. Oh iya, langgame sing bawa men Bu Prastiwi, ra apa-apa. Karang ya urung apal cakepane kok no. Iya. Sinebut pahlawan putri. Iya, Pras. Sinebut pahlawan putri. Loh, niki mbiyen mantan penyanyi dangdut Purawisata wis sakniki wis nyindene apik banget kok. Iya. Sakniki wis belajar. Mbiyen nek muni dangdut wah wis nggilani no. Iya. Kula nek sinau tenggen sinten? Tengene Mbak Prastiwi niku. Nggih. Mungkin nek jenengan dereng ngerti daleme kula terke. Iya. Kasih nggih ngeterke. Napa? Kasih. Ya ampun kasih banget. Kasih iki tegese. Kasih iki tegese pira? Meruput. Oh nggih, tenan. Mangga. Sri Huneng Mustika Tuban. Neno. Putra Kanjeng Sira lawe Neno. tak prangkung bojana kara bebelo wirat maya Tan burung Sri Huneng gugur dadi kusumaning bangsa. Pirang-pirang ki saka Denpasar barang ya
kirim nawala no. Ya ora apa-apa, Mak. Monggo, Mbak Wati. Srengane Gusti Katuban laput tresno kang sabaya pati wirat kaya panira rangga lawe matur sembah nuwun. Ya. Wis diaturake iki mau Sri Uning pamundutan iki mau no. Ya. Ganti